di atas lantai 2 untuk kondisi kita. Joshua. Sama dong. Satu unit greges 85. Woo!
Thank you.
Kak, wis gak apa-apa, memang tak sengaja.
ojo ben gak manja-manja. Lurus tak menggok kiri. Ya, Pak.
tahu, enggak apa-apa. Eh? Udung guyu. Udung guyu apa? Aduh. Udung guyu apa, Tang? Istighfar di Bano Kristen yuk. Sinang kecelakaan bingi yuk. Bingi tak saiki. Kemarin. Kemarin yang cewek itu lho. Kanan kiri ini masih hilang ya? Hilang mas. Iya, posisi ngono itu gak apa-apa bud, langsung model kayak ngono cepat. Kalau yang narik, narik potongnya. Awas, gak sengaja. Tapi tak sengaja memang. Anak itu hilang ya? Iya tak? Iya. Dulu. Lintang gak gelem evakuasi guyu tok ae. Lagi turu Mas. Oh, jangan diam juga. Iya, sekali-sekali kan biar terasa gini nih gitu loh. Bagus. Bagus apa? Hah? Uji coba ini, Pak.
dibuka ta ambune ben padha kabeh wong sing mburi yo. Emang mburi dibuka ya apa? Iya ben mambu kabeh wong. Oh!
Lajeng, Dur. Thank you.
center Joshua. Iya, Tarno. Ya, Bu, jenazah seputaran Greges. Proses serah terima kamar jenazah Sutomo 85. Hai Mas, siji. Ibu, geser sana dulu aja, nggih. Soalnya baunya nanti muntah-muntah. Sana aja, Bu. Sana aja lo, masuk sana aja, nah, nggih. Ketane kok laut minggir nang pinggiran Mas. Iki entek isan gak ono. Oh, siap. Iki lang. Nek karek pokoke bokong sak awak tok. Wis bawa HP durung? Bawa HP enggak iku? Main center proses terah terima selesai. Masih menunggu perlengkapan dulu. 85. Ken. Mari kita lanjut ke 85. Joshua, Greges Jaya. Greges Jaya kalian tambah usah bilangan Mas. Pinggir laut pergudangan. Separuh siki lambek tangan tok sing tek. Melok kape 3 Tanjung Perak. Tanjung Perak nggih. Ada Kang Eklang iki. Lanang. Ani ba, nang pinggire iku Mas mangrove iki lho, Dek. Jadi pas banyu ku pasang, kegeser, banyu ku surut. Nyantol nang kayu-kayu watu-watu ngene iku. Nggih. Sugeng santan Ibu 85. Bapak nomor. Itu Mas
meneh. Oke. Panjang iki lho nekuk iki lho. Terus tarik terus. Wis, su, daleme semprot iki. Hei. Daleme bulan semprot. Ayo. Gak betah tak sampai kene direm tetep. Heh. Ambil Wipol. Iki gak apa-apa, Gen. Boleh ndi? Sitang. Tang kentang, sitang. Setang. Oke. Panas kan panas kan. Si. Kalau semprot situ dulu. Kepelan sih rek. Ana sing tepuk ya iki. Kapanane bubu anter kok aku. Ini kudok tak gen tambah tugel kabeh ngene iki. Hei, iki lho tambah tugel kabeh ngene iki apa ngene? Lintang iku lho munek-munek. Iya. Sapa? Apa nang lokasi wis kudu mo ae. Apa-apa?
Sing sampean sing apa? Gak menyukai, tidak menyukai, kembali sing sampai seneng ini kembali.